Lajengipun kali Megantara kalian nika sungguyung kalian YN Production ingkang mijil saking sono kulon todanan ugi kasungguyung kalian Mandala Audio mugi-mugi kerjasama wonten ing dalem menika saged dadosaken adicara ing wonten menika kanthi rame lan gayeng. Oke. Selanjutnya masih bersama ada Megantara. Sowanipun ada Wulan Megantara. Aku gak ngampusi lho ya. Sing udut dan udut. Sing maem dan maem, sing ngopi dan ngopi. Penak toh? Penak. Bose ini apian ya. Bose ini lagi an apian. Kau ngentot tanya apa tapi? Kau ya apa dua ya? Yuk di kudang. Kurung wayahe ngudang. Piye mas? Kurung wayahe ngudang. Duh, nak sakmono di kudang ya. Mbokne wedi to, Mas? Biasane lho di gudang wis wayahe, urung wayahe. Kuwi jeng dalu, Mas. Kuwi lujeng dalu diajeng Wulan. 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 Nggih. Wulan. N mboten eng nggih. Lagi Wulan. Wulan. Heeh. Mas aku yo eng kok. Oh. Apa yo ketutupan yo? Wulan. Aku jane Mas sake lho, awake cilik lho, Mas. Duh, nyek cilik yo padha cilike kok yo padha. Tak kira cilik grantes. Iya niki terucap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wile jeng dalu kangge bapak ibu tamu dan warga punti niki. Sambeng todanan. Sambeng todanan. Yeah. Ini acara wali matur kitan. Buat adikku yang di kitan. Adik siapa mas? Ahmad Ridwan. Ahmad Ridwan. Wow. Buat adikku yang di kitan, selamat menikmati bentuk yang baru. Okay. Bentuk yang baru segera dinikmati. Semoga menjadi anak soleh, berbakti bagi nusa bangsa juga agama. Amin. Tentunya ya kepada Allah. Orang tua juga. Biasanya okay. Dengan wong ayu ya mandi. Orang wong ayu tok. Wong bagus ya mandi loh mas. Aja pilih-pilih. Biasanya wong ayu dujane mandi. Ya tak dungakno dirimu engko nek bali rabi ne. Aja ngono aku iki siji rong oleh. Aku ki apian lho mas. Siji ya rong oleh. Kalau mau dungakno loro. Tak kira sih Joko sampean. Ala ya ting-ting. Aja kondo-kondo. Kondo-kondo, kok ngerti wae. Iki sangkuyungan kali Mandala juga setengah, napa mas? YN. YN. Oh, iya. Jos. Aku gumun kae lho. Di. Kok ya teko kene barang. Ini adus ora mau. Fanmu ta iku? Adus. Aduh. Lah ya iki ora adus diteni engko sasi ngarep suro. Kum-kum wae iku. Kum-kum. Ya sarengan Megantara nyampur sari. Iki bagiane sing ndut-ndut ya mas. Oke bagiane sing bagian sing ndut-ndut. Rek rae karone. Bagian kelonang-kelonange. Iya kan karone ngirit swara. Wonten tulang rusuk. Suwangga. Monggo udut ya pak. Ndang udut. Aku ki wong apian. Thank you.
pulang merusuk. Dengan sabun ngaturaken wonten ing dalu menika kalian diajeng Wulan spesial kagem tamu undangan Soyo.